Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga kepanggihan kita sedaya akan membawa manfaat untuk kehidupan kita sehari-hari, sehingga kita menjadi orang yang betul-betul mendapat ridho saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, monggo kita terusaken sakniki tutuk dateng kitab hikam nomor 91. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi a'lal musafat. Wa hadhihi utawi iki musafatur rabbi li 'abdihi iku a'lal musafati. Sofa yusofi, fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, sofa yusofi musofatan. A'lal musofati iku luweh dukure asih-asian. Wa dunaha lan iku ing dalem sak ngisore hadhihi maratibu utawi ana pira-pira pangkat. Wa ala qadri ikbalil abdilan iku ing atase kira-kirane madhepe kawula yakunu ana atau tinemu apa ikbalur rabbi madhepe pangeran jalla moho agung apa jalaluhu keagungane Rabb. Dawune Kiai Musoneb, kalau orang itu sudah mampu mempraktekkan bahwa wonten dik salat adalah merupakan tempatnya kita bermesraan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah menghadap kepada kita, kita juga menghadap kepada Allah. Kita merasa senang karena kita menghadap kepada Allah, dan Allah pun merasa senang karena Allah menghadap kepada kita. Artinya timbal balik sing koyok ngeten iki adalah pangkat sing paling dukur, pangkat sing paling nginggil. Jenengan lek wis iso omong-omongan karo Allah ana nek sembayang, Masya Allah, itu adalah pangkat yang paling tinggi. Tapi nggih nun sewu, ojo kok diarani omong-omongan kali Gusti Allah niku kaya omong-omongan kula kali panjenengan ngeten mboten. Artinya seperti kemarin yang telah kita sampaikan, sing diarani omong-omongan karo Gusti Allah niku nggih segala bacaan-bacaan sing wonten ndek jerone salat. Nggih, sedaya wacanan-wacanan sing wonten ndek jerone sembayang itu adalah merupakan cara kita untuk bermuajahat karo Allah Subhanahu wa taala, cara bercengkrama, bersenang-senang kali Allah Subhanahu wa taala. Lek wis kita mengucapkan bahasa kita sesuai dengan yang ada di dalam solat, maka Allah akan menyampaikan jawaban dari bahasa itu tadi, tapi menyampaikannya Allah memberikan satu pemberian kepada kita yang berupa syuhud ilallah. Kita bisa menyaksikan Allah. Loh, kula kali panjenengan iso berkomunikasi dengan Allah ini, seberapa ukuran komunikasi kita? Itu sesuai dengan kemantapan kita di dalam melaksanakan ibadah sholat. Makin mantap kita melaksanakan sholat, makin baik pula Allah caranya menghadapi kepada kita. Makin akrab kula kali panjenengan karo Allah, artinya akrab niku yo mosok sediluk ngoten lek sembayang. Dadi nek sembayang niku suwe berarti nang Allah yo akrab. Nek sembayangi sediluk berarti nang Allah niku mboten pati akrab. Jadi ngadepe Allah kepada kita sesuai dengan ngadepe kita datang Allah. Sayangnya Allah dumateng kula panjenengan sedaya niku sesuai dengan sayangnya Allah, sayangnya kita kepada Allah. Allah napa bosen, napa mboten datang kita sedaya itu tergantung kepada kita. Apakah kita mboten bosen datang Allah ataukah kita bosen datang Allah? Niku wis tergantung apa jare niku tok. Nek kula kali panjenengan bosen nang Allah, Allah ya bosen. Lek sampean niku ana nek sembayang kepingin dang-dang mari, Berarti Allah menghadapi datang kita ya seperti itu juga. Karena ibarat penanaman. Nandure nandur apa? Lek nandure nandur api nggih cukule cukul api. Lek nandure cukul, lek nandure elek ya cukule cukul elek. Bismillahirrahmanirrahim. Tatasi'u dadi jembar fiha ing dalam salat apa mayadinul qulubi, pira-pira mayadinul asrar, apa pira-pira lapangane pira-pira barang kang samar. Mayadinul asrori apa pira-pira lapangane pira-pira barang kang samar. Dadi ai tatasi'u tegese dadi jembar fiha ing dalam salat alqulubu apa pira-pira ati asyabihatu kang den serupaaken bil mayadini kelawan pira-pira lapangan lil fursani kangge pira-pira wong kang numpak jaran, lil fursani kangge pira-pira wong kang numpak jaran. Aitan syarihu tegese dadi jembar apa kulub bitawarudil asrori kelawan tumekane pira-pira sirih, pira-pira rahasia, ail ulumi tegese pira-pira ilmu, wal ma'arif lan pira-pira kamakrifatan alaya ing atase kulub, wa tasabuki lan balapane asror fiya ing dalem kulub, kata sabukil fursani iku koyok balapane pira-pira jaran, pira-pira wong kang numpak jaran. Dadi wonten dik sembayang ini hati, hati yang diserupakan dengan lapangan yang menjadi tempatnya rahasia itu jembar. Wonten dik sembayang niku ati niku jembar, nemu napa mawon wonten dik sembayang. Pokok panjenengan iso koleng konsentrasi nang Gusti Allah. Apapun yang ada di dunia ini akan tersirat dalam hati kita. Aitatasi'u fiyal qulub artine ati niku iso jembar. Maknane jembar niku artine hati kita ini diserupakan dengan lapangan yang jembar bagi orang-orang yang akan menaiki kuda. Kate nang ndi mawon lapangan dik niku niku. Apa jarane kate dipencolotno, apa melayu banter, apa meloncat satu persatu koyok ndek lomba pacuan kuda nika. Niku napa terus kula panjenengan sedaya? Apa mawon teko teng mriku? Ilmu-ilmu rahasia Allah Subhanahu wa taala akan masuk di dalam salat. Di ati niku teko kabeh. Beberapa pengetahuan akan masuk ke dalam hati kita. Tapi masuknya beberapa pengetahuan dan beberapa rahasia itu tadi sesuai dengan cara kita menghadap dateng ngarsane Gusti Allah. Lek kula kali panjenengan ngadepi nang Allah banter, ya sing mlebu nang jero tambah akeh, tambah antik. Sembayang kula kali panjenengan tambah suwe, tambah akrab nang Gusti Allah, ya barang sing mlebu nang jerone ati niki tambah akeh. Lan ora bakal sak karepan, karena sembarang wis diketahui. Wah, ojo punya pikiran ngeten panjenengan, wah enak lek sembayang sembarang, lek sembayang rodok suwe rodok anteng berarti aku iki ngerti nang barang gaib. Tak gawe tuku, tak manfaatno gawe tuku togel. Lho lek ngoten berarti lapangan niku sempit. Kenapa kok dikatakan sempit? Lah nggih, wong barangan balasan yang paling bagus niku adalah balasan wonten di akhirat. Panjenengan kok ngadang-ngadang balasan sing wonten di donya? Untuk apa? Napa perlune? Dana perlune. Mek titik lek tiyang niku ngrasa lapangan jembar, selagi kita mampu untuk langsung memasukkan bola ke gawang, ula apa sih kate diimbal nang wong? Ngeten maknane. Lek ndak mungkin untuk memasukkan ke gawang, baru kita berikan bola itu kepada kawan-kawan, kawan kesebelasan. Tapi lek selagi mampu langsung datang gawang, datang gawang mawon. Wa tasyrukulan dadi padang, ai tatlu'u. Tatlu'u, ai tatlu'u tegese metu. Biya en dalam salat apa syawarikul anwar, pira-pira mencorongi pira-pira nur. Apa pira-pira mencorongi pira-pira nur. Al anwaru tegese pira-pira sorot asyabihatu kang den serupaaken bil kawakibi kelawan pira-pira lentang asyarikoti kang mencorong apa kawakib. Dadi wa huwa utawi qauluhu wa tasyruku fiha syawarikul anwar iku min atfis sababi saking golongane ngatofaken sabab alal musabbabi ngatasi barang kang den sebabi. Fa innal anwaro mongko sak temene pira-pira nur, mongko sak temene pira-pira sorot iku idza asyraqat arikalane mencorong apa anwar. Fil qulubi ing dalem pira-pira ati insyarahat mongko jembar apa kulub. Dawuh niki musannif niki kaya-kaya ngeten. Ati niku leke padang mongko ketoke jembar. Lek ati niku rupek ketoke sempit. Kaya panjenengan duwe tanah. Tanah niku lek banyak ditumbuhi suket-suket pepohonan-pepohonan koyoke sempit. Tapi lek pepohonan dan suket-suket niku sampean potong kabeh diberseni, maka akan terlihat sangat jembar dan luas sekali. Ketok jembar lek pun dipotongi kabeh. Lek mboten dipotongi ketoke koyok sempit. Lima yaridu alaiha minal ma'arifi. Fa innal anwara idza asyraqat fil qulub insyarahat. Oleh padang lima krono barang yaridu kang tumeka apa mas alaiha ing atase kulub minal ulumi bayane biro-biro ilmu wal ma'arifi lan biro-biro pengetahuan. Wa dzalika utai mungkunu-mungkunu ma yaridu alaiha iku min samaratil munajat, setengah saking biro-biro uwoe bisik-bisik karo Allah wal musafati lan asih-asian. Dadi kula ambek panjenengan iki lek wis atine ku bersih mongko padang. Kok iso padang nggih krana ilmu teko. Lek pun ilmu teko, atine ya tambah seger. Lho ilmu niki iso teko karena datangnya ilmu, datang ati kula panjenengan sedaya menika adalah merupakan buahnya bisik-bisik lan asih-asian karo Allah Subhanahu wa taala ketika kita berada di dalam posisi sembayang. Ngoten. Dadi teko nang jerone ati niku teko. Lek pun nang jerone ati niki teko beberapa ilmu, maka ilmu hatinya menjadi padang. Padange ati niku berarti dikarenakan banyaknya beberapa ilmu yang datang yang tanpa dipelajari. Lek menungso kudu pinter niku ngenteni oleh belajar, ya krono pancene isone bersine ati kelawan belajar zahir. Tapi lek tiang niku atine pun bersih, nemen bersine, maka yang menang itu bukan barang zahir, tapi ilmu itu akan datang sendiri. Dan yang mendatangkan adalah Allah, langsung melbu datang atine dhewe. Nek kula ambek sampean dereng tutuk, datang tingkatane ngoten niku dereng tutuk. Ya kudu ngaji, lek ngaji baru ngerti. Lek mboten ngaji, mboten ngerti. Lek wis golongane wong tingkatane dukur masih mboten ngaji, ngerti. Krana apa atine wis bersih. Lah dos pundi kale dawuhe Gusti Kanjeng Rasul innamal ilmu bitta'allum. Itu adalah syariat yang kemampuan masyarakat secara umum yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Itu secara syariat kudu ngoten. Loh, lah lek wis Kanjeng Nabi dawuh innamal ilmu bitta'allum niku napa mboten umum karepe niku? Iya, umum kepada orang yang derajatnya juga derajat umum. Kalau derajatnya seperti Kanjeng Nabi, mboten belajari langsung datang Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Kadang-kadang nggak pakai melalui malaikat Jibril, langsung saking Allah datang Kanjeng Nabi. Krono atine sampun bersih, krono atine sampun padang. Lek atine padang ilmune teko. Lek atine peteng ilmune nyingkre. Niki cara zahir koyok ngeten. Sing wonten nek hikam niku mekaten. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, menungso niku kados sing dipun aturaken dening Abu Thalib Al-Makki lek sembayang, ai huddistu annal mu'mina idza tawaddo'a lis-sholati taba'adat anhu syayatinu fi aqtaril ardi khaufan minhu. Sak temene wong mukmin niku idza tawaddo'a arikalane wudu sapa mukmin lis-sholati kangge nglakoni salat, taba'adat mongko ngedoh anhu saking mukmin asyayatinu apa pira-pira setan fi aqtaril ardi en dalem pira-pira pejajahane bumi khaufan krana wedi minhu saking mukmin. Dawone Abu Thalib Al-Makki aku tau diceritani. Ngene ceritane, wong mukmin niku lek wudu kangge nglakoni salat, hanya wudu saja, setan-setan niku padha mlayu. Nyingkre kabeh, mencelat kabeh. Krana apa? Krana wedi datang mukmin. Wedine napa? Kok iso wedi? Nggih li annahu ta'abbal dukhuli 'alal malik. Krana wong mukmin niku lek pun nglakoni wudu kangge salat, berarti dia sudah mengadakan persiapan untuk masuk dateng ngarsane Sang Maharaja, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Dadi setan niku nyengkre, mboten iso. Setan niku kajenge nggodha tiyang yang sedang melaksanakan sholat. Kalau wudhu, kalau sholatnya itu dilakukan dengan cara sholat hakikat, seperti yang kemarin telah kita dengarkan bersama. Sembayang lek coro hakikat, otomatis wudhunya juga dengan cara hakikat. Lho, lek pun wudhuke cara hakikat, ndak iso ndak khusuk, mesti khusuke pun. Ngaten lho. Mesti khusuke. Lah, oleh kula kali panjenengan sembayang mboten khusuk niku kan krana sembayange mboten hakikat, goro-goroan sembayange. Lek sembayange temenan nggih mboten. Ndak eling pun nang napa-napa. Mek ngapik wudhu tok ngoten pun lali dateng menungso. Lupa dateng segala-galanya, lupa dateng selain Allah Subhanahu wa taala. Yang diingat cuman Allah yang mana dia akan menghadapinya. Ngoten. Ilinge nang Allah kaya ngoten. Nah, lek kula mbek sampean wis sembayang si eling nang sawah, wis sembayang si eling nang toko, wis sembayang si eling nang penggawean-penggawean liyane, niku nuduhno lek sembayange mboten hakikat. Dadi ojo sampai teko wudu, salate mawon wis mboten khusyuk. Tapi lek salate niku salat hakikat, maka wudhunya pun akan berantai. Melok wudhu dadi wudhu hakikat. Fa idza kabbaro, lan ari kalane takbir, wau niku lek wudu setan mlayu kabeh, lek pun takbir, hujiba anhu iblis. Maka iblis niku akan dihalang-halangi oleh Allah dan tidak bisa mendekat melihat dateng tiyang yang sedang sholat. Allahu Akbar. Iblis niku adoh pun. Napa kok ngoten? Atine padang. Lek wis atine padang, ilmu-ilmu teko kabeh. Lek wis ilmu-ilmu teko kabeh, maka dia akan suci. Nek suci, setane wedi. Wedine krana lek ati suci niku tidak mungkin akan mengangan-angan sesuatu sakliyane Gusti Allah. Lah, oleh ati kula mbek sampean niki kan mergane mboten eling nang Gusti Allah, ya berarti krana mungkin nggih ati kula kali panjenengan mungkin tasik kotor. Dadi dipaksa kangge eling nang Allah niku ndak iso. Kangge ingat dateng Allah Subhanahu wa taala niku mboten saged. Eling nang liyane menungso, nang liyane Allah. Eling nang menungso to. Eling nang benda-benda liyane krana atine tasik kotor. Wa jami'u ma dzukira, utawi sekabehane barang dzukira kang den tutur apa ma, ai minas sholati, ai as-sholatu mahallul munajat ila ghairiha ila akhirih, iku kadalili koyok dalil lima kaduwe kalimat qablahu kang sadurunge ma dzukira, min annal matluba, bayane saktuhune kang den suprih iku iqamatus sholati, jumenengaken salat, la wujuduha, ora anane salat. Jadi yang dituntut itu memang iqamatus salat, mendirikan ibadah yang namanya salat, bukan melaksanakan salat, mboten. Mendirikan ibadah salat. Lek jenenge mendirikan yo kabeh. Sehingga diuraikan oleh Kiai Musannif, tuhratun lil qulub min adnasi dzunub, istiftahun libabil ghuyub, as-salatu mahallul munajat. Niki memang yang dituntut itu adalah iqamah, iqamah sanes fi'lu salat. Di ajeng wonten dawuh, liyakun hammuka iqamatas sholati la wujudas sholati. Fama kullu musallin muqimun. Tidak setiap orang yang melaksanakan sholat itu berarti sudah dikatakan mendirikan sholat. Tidak. Ngaten lho. Akhirnya dijelaskan bagaimana yang dimaksudkan dengan iqamati sholat. Yang dimaksudkan dengan iqamati sholat adalah sholat yang merupakan mahallil munajat dan merupakan ma'dinul musafat. Niku jenenge iqamati sholat, bukan fi'lus sholat. Jadi kata-kata niki koyok hanya merupakan satu penjelasan saja daripada kalimat yang sebelumnya. Wa duriba bainahu wa bainahu sarodiku. Lek tiyang niku sampun sholat, maka di antara dia dengan iblis itu sudah dipasang penghalang yang tidak mungkin iblis itu akan melihat mukmin yang sedang sholat itu. Satu. Yang kedua, wa wajahahul jabbaru biwajhihil karim. Dan Allah akan menghadap, memperhatikan orang yang sedang sholat itu tadi dengan zatnya Allah yang maha mulya. Niku lek pun kita mengucapkan kalimat takbir. Wa idza qala Allahu akbar, lek kula kali panjenengan pun matur Allahu akbar, ittala al maliku ala qalbihi. Iki padha mawon kali sing ngajeng niku. Sing ngajeng idza kabaro ari kalane ngegungaken. Sing mburi lek pun muni Allahu Akbar. Apa pengertiannya? Yang depan itu niatnya. Dia melaksanakan ibadah sholat ada untuk mengagungkan Allah. Tapi ketika sudah dipraktekkan dengan mengucapkan kalimat Allahu Akbar, maka para malaikat akan menyaksikan. Orang menyaksikan hatinya, melihat pada hatinya. Fa idza kana laisa fi qalbihi akbaru minallah fayaqulul maliku sadaqta Allahu Akbar fi qalbika. Lek panjene wis di atine niku enggak ada lain selain mengucapkan kalimat Allahu Akbar, dalam hatinya sudah menyatakan ndak ana sing luwih agung ketimbang Allah, maka malaikat akan mengatakan sodakta, betul kon panjene ngarani Allahu Akbar. Tapi lek sakwalike panjenengan katene sembayang, lesane muni Allahu Akbar, tapi di atine si eling sembarang. Sudah mengucapkan takbir dengan mantap, membaca kalimat Allahu Akbar, tapi atine niku kok eling nang warung, atine niku eling nang sing katene mangan, atine niku eling nang sing katene segala macam. Maka malaikat akan mengucapkan, wah bohong kon iki. Jarene mang ana nek sembayang muni Allahu Akbar, lek mengatakan Allahu Akbar artinya yang maha besar itu adalah Allah. Tapi kenyataane kon tepak sembayang kok eling nang liyane Allah. Goro kon iki. Sik sembayang wis jatuh goro nang malaikat. Goro. Dadi maksude zahire tok sing ketinggal salat. Napa kok ngoten nggih? Ndak sesuai dengan kata-katanya. Dia mengatakan Allah Maha Besar, tapi di atine dek niku sik eling nang sembarang sakliyane Gusti Allah. Mestine lek pun dek niku muni Allahu Akbar, otomatis dia itu juga harus mengakui bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan di dalam solat dia tidak berbicara dengan siapa-siapapun kecuali dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah merupakan perwujudan daripada katakannya Allahu Akbar. Lek muni Allahu Akbar, kan lek wis ngarani makna kalimat Allahu Akbar berarti kan sampeyan niku koyok-koyok mengakui Tuhan yang Maha Besar, dan hanya Tuhan yang patut saya perhatikan, dan hanya Allah yang patut saya takut. Tapi kenyataannya hati ini kok eling nang sembarang. Wah, niki berarti bohong. Maka malaikat pun spontan akan menjawab panjenengan bohong. Ngoten. Tapi lek panjenengan niku mengatakan kalimat Allahu Akbar dan betul-betul mengatakan Allahu Akbar dipraktikkan dalam hatinya, sodakta, bener sampean. Niku ngoten idza kana laisa fi qalbi akbaru minallah. Kalau memang di dalam hatinya betul-betul mempunyai pengakuan tidak ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka malaikat akan menjawab sodakta. Lek sik tepak sembayang atine eling sembarang, wah bohong. Goro kon iki tak sembayang kon iki. Masih wis ketoke takbir, masih wis ketoke Allahu Akbar, modele tok sampean iki sembayang jare malaikat. Tapi kenyataan hatine sampean iki durung sembayang. Kok ngoten nggih, kalimatnya Allahu Akbar tapi prakteknya tidak Allahu Akbar. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, niku prakteke tiang sembayang. Mila mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang betul-betul melaksanakan sholat dan bisa melakukan sesuatu seperti yang kita ucapkan pada waktu kita sholat. Lek ngomong Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Itu adalah zikir-zikir yang dibaca dalam sholat. Bukan hanya untuk dibaca, tapi dihayati, dipraktekno, dimaknani, maknane diangen-angen ana ning jerone ati. Padha mawon karo tiyang sembayang koyo pujian-pujiane arek-arek dik langgar-langgar lek katene sembayang. Tombone ati iku lima warnane, maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane. Memang begitu. Tombone ati niku maca Qur'an. Tapi duduk maca Qur'an enak-enakan niku mboten. Membaca Al-Qur'an dan maknanya dihayati kemudian diamalkan. Duduk kok dihayati tok tapi dilakoni, diamalkan oleh menghayati isinya maknanya Al-Qur'an niku. Maca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dek ngomong iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cari bahasa yang saat ini diimplementasikan, dipraktekno nang pekerjaan kita sehari-hari. Lek pun ngoten fayatasa'u min qalbihi nurun yalhaqu bimalakutil arsy, maka orang yang sholatnya semacam ini akan terang benderang hatinya sampai tembus datang aras. Lek wis tembus nang aras kate ndak ketok, yo ketok. Kula lek sembayang kok biasa-biasa, berarti sampean sembayange durung ngoten. Lek tiyang niku sembayangi sembayang hakikat, tembus terus ketinggal kabeh, ketinggal terus. Dadi wadah ngene ku ketok datang aras, aras yo padang datang manah kula panjenengan sedaya. Innal ghafila wa yuktabu lahu haswu dzalika nur hasanat. Ketika hatinya mencorong niku amal-amal kebaikan akan tercatat dalam hati kita. Jadi ganjaran niku yo ndak padha karo sembayange wong sing sakarepan. Kaya kula panjenengan ngeten. Padha-padha sembayang siji niku bayarane siji. Padha-padha nyambut gawe sak pabrik. Wonten sing jam bayarane niku titik, wonten sing bayarane larang. Lek anak buah murah, lek manajer rodok larang, ketua bagian rodok larang, ketua seksi rodok larang, dan seterusnya. Padahal podo-podo mlebu nang kantor siji tapi bayarannya dhewe-dhewe. Sembayang ngoten, model sembayangnya dhewe-dhewe. Model sembayange podo tapi ganjarane dhewe-dhewe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, insyaallah namung mekaten ingkang saged dalem aturake. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.